Woi, arep nyang no. Kok nih sopo? Gimana banyak kunjal, jalur oseng-oseng yo. Jalur oseng-oseng mie karo Alah, jengkol ya. Piye lah wong ora nek wong jaluk pesenan ket mau kurang enek-enek karo nukone oseng-oseng mie karo isine dongso sembarang karo ninjo barang enek jengkole. alah, wih paling arep mbok kene Ninu lho Ponur. Apa sudi karo ninu bibikane lurah. Aku wis cegah aku ngene iki. Apa yo ngerti weh. Sumpah kau. Lah piye lah wong ninu wong bribek ae nang lurah-lurah ya ngono giatal tenan iku. Jangan-jangan Bribik Nur weh. Ya Allah no. Iki piye to karepe iki Nur sapa meneh? Lah Nur wis enek gandengane si Priyo kae. Opo iya? Iya, wong wis mari ketemuan barang karo aku dadi obat nyamuk dek. Lah gek kuwi arep mbok kene sapa? Iki ngono pesanane Priyo. Priyo mau nemu nih si Nur. Aku kongkon tuku iki lho. Iki oseng-oseng mie rungokno iki delon. Nganti keperapan golek duit utangan koyo ngene ora nemu apa-apa jebulit golek wong ora ono. Gelem madang to ora kowe iki. Ya wis nek ngono no. Ndi? Alah, nyong. Matur suwun, matur suwun. Wen kowe iki. Bolo.